Dadi tenan rek. Ya dadi lah. Iki lho dadine sing diingi jere omong tok. Untung gak wacana yo. Panitiane kok urung teko yo. Ayo linggo karo tenguk-tenguk. Ayo wis ayo. Ki kira-kira hadiah apa rek? Lomba urung mulai wis teko hadiah. Ya iya. Yo ben lombane ben tambah semangat to. Kira-kira panitiane tahun iki sapa yo? Jerene sih cacake. Cacak sapa, Jeng? Ya Cak Naja to. Walah, panitiane Cak Naja to tahun iki. Wes siap Be? Siap. Lho pesertamu papat iki to? Iya Cak, mek iki tok. Ya wes tak absene sik lho Rek. Yuh, mek wong papat ae kok diabsen barang. Bayu hadir. Yo hadir. Oke. Adam Damirun. Hadir, Cak. Oke. Ardi. Hadir. Oke. Ajeng. Yo hadir, Cak. Oke, baik lengkap ya. Lah, panitiane siji ya, Cak. Yo iya, lah ketokmu pira lho omong siji kok ya. Berarti sampean melok lomba, Cak. Ya ora to Ron, wong aku panitia mbok lomba piye? Ya rugi, Cak, lek gak melu. Lah rugi apa? Yo kesempatan menang, Cak. Ya lah aku melu lomba sapa panitiane? Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka memperingati Hari Republik Indonesia yang ke... Ayo, Cak, cepetan. Enek apa? Panas iki lho. Wes intine saiki lomba. Lomba pertama main kerupuk ya. Nah, iki aku jago. Wis bisa kan ngomong, wis udah siap posisinya dhewe. Iki aturannya gampang, pokok tangannya ning mburi dibondo. Pokok kerupuke sing entek dhisik sing menang iku kuwi. Oke wis siap kabeh. Ayo, 1, 2, 3. Hore, aku menang. Nah, berhubung Cak Naja ini urusan, MC ini ganti aku ya. Nah, kita lanjut lomba yang kedua ya, yaitu memasukkan paku dalam botol. Wes, ready kabeh ya. Itu 1, 2, 3. Kok wali men to iki? Disian aku yuk sing menang. Ya wis lah ngalah karo arek wedok. Oke, lomba sing ketelu iki memecahkan plastik dengan cara dipukul ya. Nanti mata kalian ditutup. Ha, mecahno banyu. Iya yuk. Oke, siap semua? 1, 2, 3, mulai. Ye, menang. Nah, untuk peserta berikutnya ada Adam dan Bayu ya. Oke, 1, 2, 3, mulai.
Oke, hasil dari penilaian panitia untuk pemenang juara 1 lomba makan kerupuk diraih oleh Adam. Nah, untuk lomba memasukkan paku dalam botol untuk juara 1 diraih oleh Ajeng. Nah, untuk pemenang lomba yang terakhir ini yaitu lomba memecahkan air dalam plastik dengan cara dipukul, yaitu dimenangkan oleh Ardi. Aku protes, Mas. Protes apa yuk? Masa aku kalah terus? Ya berarti mainmu kurang jago. Ya kan aku orang siap. Halah alasan. Tiba seru ya, Rek. Iya, padahal kampungnya dhewe awalnya sepi yo. Berarti tahun ngarep arek dhewe kudu nggawe lomba sing lebih seru meneh, ya. Gas. Berarti yo hadiahe ben iki kudu ditambah. Kowe iki